dipun unduraken tiyang nami Raden Permadi saha turuning mobil mangke kang abdi menembang kependego sirna parekulai cemandaan sampai mati dewi wong mana hilang arep makar saka ngrasani ingsun ora sandatak sapa sing budal bakal dhewe bintang sangat dicil latihan medali bus mangkuk turi jeroko pranuwun wonten jawuh Gusti Putri tak salam sapati nimban kepet mego kongkonane Prabu Bapa kang tinandang anak Warmadi iki mau kena ngopo banjur ngangkon payus buaya mucawang mitramu kemangi jeroko oh anak punten dalam sewu Gusti milangipun kula susah sakep sawanjuripun wadya pandherek dhateng medani Kacakra tentunipun badhe nampi dukanipun Sang Prabu Bapa lajeng kados pundi menawi mangke Prabu Bapa piyambak ingkang